nimang sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng kelontong bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo bapak lungguh nang dhuwur gareng lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggang ingkir Pak lenggang ingkil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun bapak sampun heh wilujeng rawuhipun Pak pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pangestune wong tuwa tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Mas Petro wilujeng slamet Gong pangestu ku tampan ana ya le nunike sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dayana ning kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula ya ya sampun ngantos kerja teng penggali mari dinten iki kula nembe semangat Pak syukur syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe nggih lah saiki malah aku tak takon karo kowe kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocoke karo Gareng Gareng yo mbok undangi Petruk yo mbok undangi iki jane arep ana apa tole sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol Pak nggih to iya alah kuwi wigati kuwi penting mergo niki omah kula entek-entekan iki sak pekarangan sak omah kena kabeh terus miturut kowe piye le lho aku sebagai warga negara sing apik reng pancen kuwi kanggo kebutuhan negara tak ikhlaske ora masalah ora masalah waton ijole cucuk aya ngono lho dadi ya ora ngrugekke masyarakat negarane ya iso mbangun negara kanthi apik masyarakate ora dirugekke negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum ngerti to heeh mula aku ora apa-apa ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet ayo karepku iki padha karo nggonamu kabeh iki bakal padha rasa kuwatir kabeh iki bakal padha mula kudu sing ikhlas lahir batin ngene bapak keneng ora Pak nggonaku ora wis ora apa-apa sing ora keneng ya wis ora apa-apa sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine iya lah sing nomor loro sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye piknik apa piye piknik dengkulmu melacat karo wong tuwa ora iso nekke dengkulmu melacat piknik kok dipengpengke wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange ora sok di apa diselak-selakke piknik nek omah wis cukup kabeh-kabeh wis cukup kuwi lagi piknik piknik kok piknik kok piknik piknik kok di pentingke iki piye ya wis saiki areng rembug apa gong aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho Tru lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa
Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tua karo nom-noman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pintro njoro langit kalah pengalaman karo sing tua. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tua. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petok. Ning nek tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ngono, mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ha iya kuwi apik le. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bati. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis, ha? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, dote glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke.
ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-geti wong nyam. Sama-sama dilalak ya ora. Ngono. Cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili male mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Eh iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Eh. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Dur. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok glece. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat poko? Hah? Apa nggonamu sumpah bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malunga e, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki
ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dek malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ayo. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ayo. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah, maem kuwi suwe, Tru. Oh, ga untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombeni. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Kok gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji Pelem Pertangga Jiwa, loro Jambu Dipanirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kowe. Esok utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar golek Pelem Pertangga Jiwa ra ana. Anane ming Pelem Sengir, Pelem Gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini Pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae Pelem Gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak tangane ora ana berapa jambu Dipanirmala ya ora ana. Anane mung jambu Dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngono. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu Dipanirmala. Aku arep nyuwun pirsa karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, biyen
biyen sak durunge aku dadi Semar ki aku dewa. Aku kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, rektor, wudu. Dokter, wudu. Aku sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakange Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat. Angger esuk ming ning prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya kudu iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho, Pak, gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Aduh duwe, ha iso ora. Mandul tanpa cendelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting jlebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang ngisor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pelempertangga jiwa, jambu diponirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang Puspita. Kasilereng asamirana. Amre tutuk sirae om sekar maya ku ngas kan da Mudar lali ayo kowe apa itu cakapane maweh maweh raras renane indriyo Oh
kula kok karo ngentut. Saedan kan. Ing. Nek guyu-guyu mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene. Gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Wong iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Bapak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balik ke kula. Wih, oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu kok piye? Rang kowe ngapa digluk-digluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa loh, kong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa kowe ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semau. Diponirmala. Diponirmala kula ora trima. Adine dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kene kene iki angka ikut. Kowe timun mungkok jaga imbo. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing-sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, aning mripatmu kira. Neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene terus malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta.
Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak ngomong. Bagong, tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, jup langsung tanpa nganggo petungan ya rumahsane anggepe. Eh, kusik to nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo guru reka kiri-kiri nanggono magawiyo gelari rawang-wang. Jroning kendel parandene nalika semanten iki ora semanten Badrana yo amangsah semedi maladining nalika semanten ten ora ingkang pindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumara saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kagiat kang samya mulat. Oh,
alon toto terap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisan yang nganti koma kawiyo pronto yang nganti koma kawiyo pronto Toro guru Padarjo sak pratamu Manikmaya tansah pinangganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun yaya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana panakawan meniki sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun yaya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cemadung dawuh Kakang Mayantaka wonten menapa Kakang blegegeku gek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Heh, iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kelawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa, Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita lawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondhok anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning atimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkuni dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadong dawuh,
kados pundi pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake nglawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane, Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji, titahing Ubatara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanono liya kejaba mung wong atua kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita, wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Pono kawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pono kawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe nitra kocak ngundara andir hidupnya mangolon coko wadahan anirom beranang ing bong. Dados kula dipun paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono, Bagong. Mula matur lawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita apa ana kawan, Bagong? Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah. Daraning para pepunden utawa para dewa ya kuli Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasah. Rasah Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja. Aja tata krama karo Bathara Guru, bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantri mane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala? Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun, nek upama dijoli batange garing entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan loro-loro terus yo. Kakange kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape wong menungso ora tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apa? Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Gus. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake. Ewa semanten paduka pukulun boten kepareng maringaken Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampean boten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plemertangga Jiwa kok nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ora tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong? Kowe tak paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak.
martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kon ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Amin disebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah. Ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian ning kene. Sesa muridé nek do tampa rapat arjo nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki iki dewaning para dewa. Ora wedi aku. Aku iki gentone para gendro. Nameng ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, eh dibesmi iki diapakne? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lah tiwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang kanung niki papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunan ning rakyatku. Awi duka. Duku yang para duka iki aku. Nemeng umuk dewaning para dewa iki ngopo? Iki duku yang para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kedempel. Iya, Pak. Heeh. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macam apa kowe iki? Kok are gawe sengsara ning para kawula? Jare dewa, jare iki iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ha, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar harapan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kaya ten. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak jombang. Ayo. Sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol tok iki lho, Truk. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak simpake to sistem barang e. Kulit mah ora penak-penak. Wis, nah sampean arep ngobong Karang Kedempel kula sing ora trima. Rawe-rawean las malam-malam tak putuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak subuh kaya kuat kaya ngopo kekuatane Bagong. Piye? Metu njaba.
Bathara Guru sinambi sosialisasi KB. Kok sosialisasi KB piye? Metu njaba supaya ora. Endah. Oh, celeng tenan kocak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba. Nek kula tau tuku PLB tak doko sanggon-gon, ben totoni pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampe naik dhewe. Ku iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba, mang medal sih. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener, kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani karo Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang iki kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Mana lho? Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caedan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kuwanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Meng sabago ngambangun desa, mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Okeh-okeh wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wong arep tuku lemah yo gombar cengele wae. Mangane sedina ora ganeping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digaraseke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang meng ndelok gayeng tok. Omongar gayang tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayang ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco.
saru troco sampe nek dhewe ning kadangkala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya saudara-saudara diikuti. Ngono ya kok. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu di diteliti kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa dina wani karo wong tuwa aku ora wani karo sing bapake kae ning wani karo tabiate karo bapake kae wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele ngono kuwi Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran ngono lho. Nek ora ana ana sing bengok ta bengok aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap ana kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Aku mau ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasa kok. Ora apa-apa wis aku tok slamet tekan nyawu aku seneng kok, Pak. Ora usah kowe ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin lah ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip neng kene mangan tanduran neng kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi pati, sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budayaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange neng dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Katanya kang ini meledak sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ah iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa, tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abing ae dipejet. Engko napa apa? Heeh. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone metu apa nih? Kepingane metu. Heeh. Petro sing wis tau nyetel video ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Ku pasrahke Petro nek matreni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku keloro-loro dengan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Heeh. Engko nek wis dipateni anu di apa jenis cop-copannya dijabut ngundak listriknya ndak boros ya merga aku listriknya nganggup pulsa. Oh iya kaya wis nyewara nit ngono Tru. Oh iya nah nyetel tukokno pulsa ya Tru. Wah ayo podo karo ngebot-boti aku ambil nyetel pengadu kok nungkoke pulsa ya iya
engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ana ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan ruang ora duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Ape apa kae? Nyetel engko meng kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko meng kari mejer nek arep kepengin lagu Kelinci Ucul ya nomor 2 ae, Truk. Ya. Nek arep kepengin Gelang Kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin Grajakan Cara Banyuwangi sing B. Oh ya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka wae ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak main nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandiki para dewa, kowe mlayu wae ning bapak. Siapa? Ya sa iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon terus saurupan. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong urang guna magawe gelar ira wang wang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lan panjenengan ulun, ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin, kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kawan wong atuaku. Siwa ismaya kudu nganggo tata krama kawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Ing kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning babono oh.
wis dadi niate ngatiku ndra. Lho. Ora boso aku. Abok arek gelut kok boso. Nek wagu panjenengan wonten kali kula. Ketiban asta kula. Ah. Ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arek gaeger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Tiban tanganku kakon tinjau ngakirat nyawamu cemplungke kawah condro di muka. Ayo maju sejangka. Kowe maju sejangka, aku maju sejangka, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, rene pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyamu. Lho, dewa iki ra di sertifikat. Kowe ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju lah ayo. Iki mergane patimu. Kene mergane patimu juga. Nanti reng, ar mulai aku terus. Bulan baru ar mulai, baik. Aku mulai ar mulai, kau ar mulai mulai. Bos kayak mulai prung, kau nak kira kira lupa, kau rasa nak ngopo. Aneh tu, aneh bi. Benajai bi. Dewa ngantem aku. Aku gelisah. Lorong gelisah, bos. Terus. Cadas aku diantem meneh. Ah sang tu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kailoaning jagat gawaning para dewa to. Heeh. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Wo. Nek biyen lho kok. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Mm-hmm. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodho munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa kena dewa. Terus nganom, nek ngantem dewa iki dodho medhun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh.
Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletal butot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggir, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora munter sisi karo kowe. Ayo. Nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh diantrene. Panjal maning apa ya? Enak tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Enak tenan. Iya iya sabar sabar. Ayo ngantem mo. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sah dadak kowe gedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Uluh, uluh, uluh. Modar ora kowe. Apamu kapan kowe? Diam, buku karo bedi. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa? Eh, terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi lah dalah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa banca woy. Takon karo aku Yama Dipati. Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati. Ya dasar para nyoto. Woy Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Indra. Kaya adikku. Woy iso ngantem Bathara Indra. Ye ngeleleng tau. Woy iso nganggo tepo-tepo. Nek sekuat tenaga iso meletis mama. Woh ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal lo ye. Wis untu waras wis lah jabut ora kekejek we. Mati dening aku panggal sayani. Mati ya. Ayo ah. Woi. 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 Waduh, waduh. Bagong kekejek. Modal ora. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Wah, diremet sak kayang. Tru. Tenan lho. Enggak antil ora. Asih ora sakop tangan. Ayo. Mula merucut. Halo, Kae. Bathara Brahma, Kang. Eh, Bathara Brahma. Wah, nak nyiling gunyu meroko. Kok Bathara Brahma nyiling gunyu meroko ora? Dewaning geni to, Kae? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang, tok. Liyane ora sing tak wedeni.
tak obong omahmu, tak obong desamu nganggu dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kawulmu. Terus siap, Tru. Terus kan anu apa jenenge bojone? Apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing diku nyemprot lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Siap-siap tenang lho. Ngono ramat tuh digedhek cengkel itu. Ae ngono ya. Mati dening aku kowe pun opahan Bagong. Apa kalah nek karo akal? Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Eh, ora apa-apa. Ayo kowe, Bathara Brama genimu ora ana paedhae. Ayo, arep ngetokke apa meneh kowe saiki garengane. Mati. Lekae blumbang kejembaren. Lekae aku arep lumat mah kecemplung. Tru, genteni sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabur-bur. Gareng ae. Gareng celaka ana matane wis kebalik ngono kok. Ar mule aku. Ambok ge mule ket mongko ge mau ar mule ora. Lara-lara tenan. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru Sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan ku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki piye-piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora, Pak. Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Neng ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuaan Pak. Koten mrayitna semure reseka balik titiyani gandayani angok trisunya purnama sasi oh
Kakang Semar. Apa Bathara Guru? Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedelo aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelempar tangga jiwa jambu dipunir mala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning arepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning arepe Bagong ki wong merusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama. Ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk. Didak martabat itu. Ha iya. Lha wong dipangan ya martabat. Martabat, martabat. Kowe cara sekolahe cerewet. Ayo mulai Tru. Nek loro-loro tenan garek mesake tenan. Heh? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasah digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowo arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyangkon nomer. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusiki, kusiki. Condro dimuwo ki apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Awong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemlungno ning kawah. Pukulun. Samun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula kiri sagah dados tirunipun adhi kula Bagong. Kula cemplungke kawah nggih mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulih. Ora. Ya arep mulih wae. Ora pecahe terus. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kulo gelem cemplunge kawah nyuli adhi kulo Bagong. Samon manen wong Semar kare gara kare Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk gareng. Nglabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go ngkari ning omah. Wis kana gedhe nyang. Lho. Pemrata susu-susu to. Meng kalih ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kana mangkana. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya, Dra. Ya ayo. Mulah-mulih, mulah-mulih ra. Nah ingatan tadi lo sampun ikhlas monggo. Kulo kanthi minggah wonten ing kayangan. Nolo Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Guru mentolo, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe.
Bagong ditutup kali bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakak. Dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kan ngapa wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petro cemplung ke kawah ya mati. Aku ra entuk nangis. Aku ra entuk nangis. Aku kudu tetep tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werku dorong nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dua kure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis suwita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukun apa ya? Ane kok mah dinai nomer. Moga aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Pegal. Wes. Woi yo. Wah. Ha ha. Ayo. Ayo. Kelingan aku. Aku sing dhewe wong tuwa. Ya kuwi togok. Siwa togok. Adimu harus dipateni karo adimu manek waya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wotak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Nang kembak-kembik kok cilik-cilik. Ah. Aku mangkat neng gonamu ya wa aku sing teko wetegep aja kaget ya sayang. Gandeng muni bos. Papan cerak ginagatuh, papan atuh ginawi cerak. Tunggal papane siji, caritane nanging kaya bareng angkate. Ing mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Papan lenggahing iki lurah Gogok ya Cejo Mantri. Risa juga nedeng lenggah. Dadan mubah, dadan musik. Nampi sowanipun ingkang rayi nggih Sang Sorowito ya Sang Bilung. Sawetawis sahabat jagung marandiri kelurahan Togok dereng Paramedhar pangandikan. Dados gundah gulana.
penggalipun iki ora mbilung Sarawita nyumurupi kawontenanipun Togog ing mekaten. Sinong mati cakak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lelumut ambra kanggeng awito dedenceng dendengan oh ana apa tagak kok kaya ora dadi karepmu kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok mesti ngelungani anggere lungguan tak jejeri kok mesti endo jane eneng apa jane mau janji dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye. Nek ana perkara omong karo aku toga, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Heh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir.
sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya okeh, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning dunya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalur ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok adiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang nang tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hoo kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah iya isih. Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis mung kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjih ki mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripusame mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian. Nenggih, atmajanipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong mangono pangudas maraning griya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong ya? Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Monggo iki gayane njaluki apa-apa wis bar takeki jam tangan barang isih njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow! Wedegak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wow. Wow. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih cah bagus. Wah, selamat datang. Loh. Kuwale ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Bang. Yo. Sehat we. Sehat. Sehat.
legok yen malegak legok trembilung ang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lho iki. Wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo tak tompo. Ae cindil mburimu kae sik urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Mili, Bilang. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tompo pengestu ku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki. Saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu apa saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, ora wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ae wis apik tenan jan, Pak. Kelok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok gong, aku ratuku kok gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Kok. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Kok. Kaya paringane ratu gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Lah mati wis jaman Pak Gita Toyan. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diolehi jam kae. Wah apik. Nganggo jam rasa titut lung titut. Manuke metu to. Kok namo iso sak metu ora kok? Ora, aneh-aneh senengane omongane iki tentu cerbung sak pirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Mbiling kok gawe wedang Pak Gok. Ngelai aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye. Wah putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal cah merosal. Wis ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, opo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to, aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Ah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa ku kudu di tumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Mengko kuwi anane nang kayangan. Ah, terus apa jenenge kuwi? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisroh. Bathara Guru kuwi. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku kudu basa karo aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk pelem pertangga jiwa Bathara Guru tantang de. Wah, Bathara Guru kita tantang. Ngece to ngece karang togo ki nek omong ngene iki apik cangkemmu tak tukune kok. Wis lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosa? Wah, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh, mundur aku, laporo bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemlengke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangunno desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie, Bagong aku patenono. Wah.
Bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wa. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Bingung nek Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot, mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebdo dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditul. Rasa to tetanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Mau critani, Gong? Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Ko? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya. Ah terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejo Maya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejo Maya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separone gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah arti plotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ana diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, kok. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Go. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Eh, Manik Maya. Semar balik iki. Ora lo balik kok untal kowe. Ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katut ki. Tak mule ya, Gok. Ora ati. Anggere dilarani atine kok mengar do mule wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mule ya, Gok. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrapaku gandeng kowe kuwi anak. Swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa, aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wae. Ngene wae.
kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gah aku. Ngon tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arto dandani Raden Janaka. Hooh. Asik. Wah. Seneng iki. Sak durunge munggahne kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit sesimbo ke siji. Ah iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku munggah nek kayangan yo. Ah iya. Oke, oke jos iki. Menek ora aku kole malih piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yoga ngak hing togok yen malegak legok trembilung kang sorowito kowe ngapa ya gong macang kemeh digojai menengo hing hing kilurah togok yen to wis mingkup ke cangkeme bakal duwi gawe nalika semanten mandi panyuning ki ora catu goro ilang wujuding ora bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Sang Arjuna semunya semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang ayotaya piye wae kok ora gek mulak-malik iki ula ra krasa wong iki kowe iki wis malih masa iya kono ngilu ning jero kono tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Wediane ngleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Ya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Togo. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske to. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Nggak aku nekanya kayangan suaranya ya kaya Raden Janaka nih. Ya aku juga Raden Janaka. Rupanya kaya Raden Janaka kok suaranya kaya Bagong. Iya toge, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku mengtakon sak lumrahi toge.
Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya, Tuguk. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan Tuguk. Nggih, ngatos-atos. Janoko nek mlaku kudu nganggo gendring. Wali. Eh, sak karep sampean. Ajeng ngangge gendhing nopo? Jublak jublak suweng. Suweng ing glenter. Sik. Raden Janaka niku patin paring ora nganggo pangkur utawa nganggo Subakastawa sing piye to, Guk? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora. Wis selasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Guk. Ngatos-atos. Mulat moro Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkae mungsu nilan padha katang ayo toyo. Iki suluk apa? Tuguk, aku bingung, Tuguk. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekat-ceket. Yo kancane iki segembira. Rerap-rerapan nyune segara. Eh, Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tega, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih diwi-diwi to. Wah, jan sampean niku pripun to? Ndang budhal iki ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slendro patete 6 tega. Nggih, pun rika ndang cekat-ceket. Ndang budhal teng kayangan, aku njaluk pangestumu ya tega. Nggih, ngatos-atos. Tak budhal ning kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Eh, mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku mulih apa ora. Aku budal ndisiki lagu to, Gung. Ngatos-atos. Diantem. Tuguk cangkemmu, Guk. Senangkut nih sampean. Janaka plinteng sirahe tenan ngethaki wong tuwa. Eh, cakil ding iki lali aku. Thank you.
dadi satriya ngata bunga-bungake. Kejegluk ngambang dari kantor sumusupeng sumusupeng imai mantok sumusupeng tengah-tengah ben sigro de ngambang dari kantor sowan ana ing kayangan Suraraya. Bukulun. Aduh lali aku kok swara Bagong terus to. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun. Kaya carane kaya